呗。那多少公分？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 那多少Iku ku bojone apa-apane ya. Dadi kok katilian. Dan di Heh, sing di iki Mila. Lho, Pak. Pak, niki nyuwun sewu, Mas. Niki napane jenengan, Mas? Nggih. Tumbak. Napa? Bojo, Mbak. Bojone jenengan tek ayune ngene. Ajeng tumbas napa? Katok, Mbak, iki lho. Nanten anyar katoke. Tumbas no. Tumbas no iki lho Mas, menawa cukup. Templekno Mas. Aman to, Dik? Aduh, priyane, Mbak? Ya awas sayange lah ya ya karo bojone. Sayang Mbak, bojo ora sayang. Heeh. Wis, Mbak, aku bungkusne siji ya, Mbak. Lho, mbok tukokno kolor ngono iku, Mas. Iki sandal ya. Sandal. Yo. Wis sayange sembarang dengar mbok turuti ya, Mas. Iki lah ya. Cukup iku. Cukup apa ora iku diajal sik, Mbak? Wah, kowe sepatonan e. Iki cukup iki nomor pira iki? Biasane nomor pira? 40. Ora 59, Mbak. 40. Oh, wah iya. Wis siji, Mbak, aku, Mbak, wis pas iki, wah. Ya siji wis cukup. Pira, Mbak, iki? Bungkus ya? Iya. Aku tak bayar, Mbak. Mbak, iki tak bungkus ya, katok ya. Nggih, Mas. Nggih. Bojo mok njaluk sembarang dengah leh Mas. Iki sayang ah. Wah, iki genten njaluk apa neh? Sepatonan, Dik. Nuku ya disepatoni ya, Mas. Iya lah Mbak Antinan, aku iki suwi ra. Kawen-kawen daripada aku. Ketoke kok sampean niku nganu Mas, goro-goro milah ha Mas. Muakane yo kepileh ngono. Lah nek cara rupane iku ketara go Mas. Lek biyen iku nek milah. Lah kowe nek ngerti nek aku milah-milah, Mbak. Sing penting kan wonge setia, sayang. Iya, aku tek iso seneng karo Mbak iki lho, Mas. Sing penting goyangane. Mosok leh goyangane ndara padha ya, Mas. Oh. Endi jajal Mbak aku tak weruh goyangane, Mbak. Cukup kalah kenan. Dek. Iki kok bojong, Dik. Nek kamar ae nek ngene nek kamar. Endi are bojo iso goyang, aku dak kepengin roh. Goyang. Mbak. Goyang, Dik. Iki ana musike. Ngerti go. Endi rene, Mbak? Aku tak roh, Mbak. Aku ki meri karo kowe, Mbak. Lho, madhep rene wong bojo kowe kok iso entuk bojo gantenge ngono lho, Mbak. Wah, iya. Ser. Aku goyang ora iso. Lah nek iku goyangane kurang ngleter iku ku, Mas. Mesang ngleter goyangane cenut, Mas. Yo goyang aku. Wah, iya. Ya wis yo. Walah kowe nek nenek kamar lu lan ngayahi piye yo, Mas. Aku kok malah ora iso mbayangno, Mas. Mas. Aduh. Tapi jodoh iku yo ancen mboh, Mas. Wong ancen tak syukuri bae daripada aku jadi joko tuwa. Heeh. Lek kalore mang aja lali ya, Mas. Engko sing tak aku mbrasak. Walah yo yo. Alah yo yo. Heh, digendong ae Mbak bojone iku, Mbak. Alah yo yo. Aku kok malah kudu pingsan nek ro pasangan iki yo yo. Wes yo, Mbak. Wes yo. Aku nek ro kowe malah nganu dadah sik, Mbak. Sun jauh sik ah. Nah, dadah.